bojo loro kudu sing rata, Mas. Nggih, iki mbok wek, iki mbok nom. Ya maneh. Mas aku dadi mbok wek ya gak apa-apa. Iki enek, wis. Karuane ngono lek ku ngadeg. Loh, kudu padha ya Mbak Nur ya? Ya iya kudu rata, kudu adil. Kudu adil. Monggo. Njenengan rumiyin. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat iki, kurang kompak. Tak baleni maneh. Ping pisan gak kaya ping 5. Sing semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Sing purun jawab tak dongakno kathah rezekine. Amin. Umure. Amin. Sing prawan, sing Joko tak dongakno Ndang ketemu jodone. nang ketemu jodone. Nggih. Sing Gudo ambek Rondo tak dongakno pancet ayune Sampeyan Mas. krungu ta gak? Apa? Iku Mas Dion bakul pentol sing tercemar sak dawar. Oh sing tercemar. Jawabe apa? Kan apa? Padha karo sing ngomong. Loh, dongakno rek. Amin, mari ngene. Ojo Nggih, ngapunten nggih niki amung gojekan nggih. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem ibu-ibu PKK ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya nggih. Nggih. Ugi matur sembah nuwun sanget kagem masyarakat pundi niki? Dayaan. Dayaan. Nggih. Krungu kumaruh iku pandaan. Dayaan sedaya. Matur suwun sanget bobile sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Ingkang dipun pimpin sinten nih? Mas Didi Purwanto Alias Mas Gundul. piantune pripun Mas Gundul niku? Piantune bagus. Ramah tamah. Tamane Dan tidak sombong. Juga gemar bersedekah loh nggih. Ugi paring pirsa Mas Didi niku terope terus dalam tahun ini nggih. Alhamdulillah full sampai bulan 11. Lah niku oleh Mas Diki bersedekah akhirnya jopet terus nambah. Nggih, alhamdulillah. Nggih nggih. Alhamdulillah, nggih. Ugi matur sembah nuwun kagem rawuhipun channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Niki wonten dukungan napa niki audio nih? Mas Jono. Wonten anu nih Mas. Saudara sendiri matur sembah nuwun. Audionya sudah bergabung dengan audionya THJ Audio Fortuna Letting idolane Arek Jombang. juga ada yang di belakang niki napa yang terbaru nih Videotronnya Mas. wih kok Mas piye to aku iki wedok lho Protokol ya mirip Mas ngono lho. prasaku aku semari tak operasekno dadi wedok asli lho Sing delok lagi rasane gak fokus iki Wijayatron nggih ingkang joki sinten Mas Hendri sekali Mas Aan Sahid matur sembah nun ugi niku masing syuting matur sembah nun iki bagian depan iki matur sembah nun ning kagem rawuhipun sedaya grup sabu seluruh Jawa Timur niki pun diketingale kok suwepen iki nggih
matur sembah nuwun kagem penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu menganti bringkang matur sembah nuwun Sobo Punden Brayu saking Lamongan Tikung saking Wotan Sari Cinta Damai. Tangga kula tekung niku. Pundi tekung? Nggih, Sabu tekung niku tangga kula. Oh nggih, Watu Gede, Asem Gede, matur sembah nuwun rawuhipun ugi saking Slempit. Matur sembah nuwun sanget. Kalih Sabu Tebu Nggih, juga. Segodo Mancang Tarik matur sembah nuwun. Saking matur Sambeng Lamongan matur sembah nuwun saking Wates Kediri. Ajeng. Tim pedot jalur langit matur sembah nuwun ugi tim Setro matur sembah nuwun ugi matur sembah nuwun rawuhipun Umi Kenti sekeluarga Umi Balung Mojo matur sembah nuwun nggih ning langsung kemawon niki wonten napa niki ning penitipan napa niki kehilangan KTP niki KTP nggih atas nama sinten Mbak Kusti. Nggih, paring asma Mbak Kusti, coba dicek nggih niki. Wonten KTP niki ditemukan KTP. Dusun Kedung Sumber. Kedung Sumber. Kedung Sumber Timur. Balong Panggang. Niki Mbak Kusti. Bek menawi matur wong sampean lanang kok iki Kusti kok sampean bawa kate Mbak Anci. Nggih bisa hubungi langsung ya. Nggih. Nggih ning monggo salajengipun acaranipun Bedayan Serba Serbi masih bersama duo Gak Lemos. Trans Jatim matur sembah nuwun Sobo Punden Bos Balung Panggang matur sembah nuwun saking Surabaya matur sembah nuwun Mas Aman matur sembah nuwun Sopo Punden wanteng ya jane ya. Selembar kadang karo kudu sabar lan nrimo ayo dulur padha merasani gelare Serang Budi Wijaya. wis ketemu sing kelangan Pun ketemu nggih. nggih niku wau gak lucu Pak panitiane Nggih kan apa? ning napa Pak tolong sampean siaraken niki wonten KTP Ical oh nggih bareng tak tampani Nggih. mengke sampean siaraken nggih Pak niki KTP-ne kula beto nggih lho lah terus sing kula siaraken sinten Pak lek KTP-ne sampean beto ayo lucu panitiane iki Nggih ya lucu kok anjane kok ya. lah nggih ngono jane kate tak jak nglawak ngono panitiane nggih ning monggo diaturi ngangkapen sepindah paring asma sinten Nggih, yang pertama akan saya tampilkan ning Bella Firmansyah kalian ning Kiki Amelia. ning Bella Firmansyah dan ning Kiki Amelia Asailah
Dan di belakang Neng Bella Firmansyah selanjutnya akan saya tampilkan Neng Rista Kumalasari dan Neng Dias Pratama. Aroma-romanes, aroma-romanes, aromanes, gulane Jawa. Aromanes gulane Jawa, sing ireng manis, putrane sapa? Aromanes, aroma-romanes, aromanes, wetone Nganjuk. Manis wetone Nganjuk, sing ireng manis sesore peduk. Pelantun tembang manis campur sari akan saya tampilkan Neng Nanas Sumber Bakseng dan Neng Yantika Dimas Anton. Celoko bada bada ela sirama menyang Solo lele payung mondho pajedhet lalalaba mati rebe yen apa matene bocah yen ora kula doek ini jamang iki gendine jamang ini padang jamang Di belakang Neng Yantika Dimas Tony masih pelantun tembang-tembang manis campur sari. Selanjutnya ada Neng Ani Ulandari dan Neng Rani Kimbulwati. Sing sayuk karo kancane rene bang sunawala eman neman ayo manut tale arane zaman tanah selewa hatiku kuyuyan selagapmu saya nambahi bangun dasar ayu lancar kuning ora urung hatiku dadi keming sama sedih aku terima jale wong atiku ora bisa lali. Peranan-peranan penting Budi Wijaya akan saya tampilkan Ning Marsha Antika
dan Neng Yuni Suyanto. Esok nyoleng sore nyoleng sulingane rek Surabaya. Esok mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa. Esok nyoleng sore nyoleng sulingane arek Kediri. Eling sore dieling-eling manas hati. Esok reteng sore reteng sing direteng wetone nganjuk. Esok eling sore dieling-eling ora tau kepedhok. Di belakang Neng Yuni Suyanto masih peran-peran penting Budi Wijaya akan saya tampilkan. Neng Vikum Sutresna, Neng Rizky Wijaya, Neng Reni Suren. Pinggir sumur ayo mablong-mablong sing mablong ora bisa nembung. Omah kendang tak saponane abot tenteng tak lekonane. Baru-baru dayang ya mas dayang nang pinggir kali. Dasar mablong sing mablong manas ati. Sarmeja keulane aja gelo wis jarane. Di belakang Neng Reni Suren akan saya tampilkan masih pemeran pengreman Budi Wijaya. Ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu. Ana sing duwe jroning nendra nalih drayaksa ngalengka ela piye raka klebet taline lawe tresnamu abot kancane dhewe sarmejan kene carane witing klopo kalah pokang masih muda ela ngono andang-andang nang isor lambe diwasti panteng ramelok duwe. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu akan saya tampilkan
Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini dalam sinetron Misteri Gunung Merapi. Jroning suka kudu eling lan waspada ora butuh kae-kae untuk kumong nyambut gawe. Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke geli? Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati? Dan sewiridnya bisa lawe tak cepat-cepat dari selingkuh. Tapi kiri ora melok duwe ora liwat manjing sedulur. 4 seniwati sekaligus senior-seniornya Budi Wijaya. Ada Neng Yayu Karmala, Neng Irma Arifin, Neng Mary, dan Mami Okta Sudarmanto. Lho, sudah Marto niku lak sing mangan wong iku Ning. Sudarmanto kuwi jarine tanggane. Oh, tanggane. Tak kira Sumanto iku sing mangan wong. Sekara pisang pisang sesajining karya padatanmon ngelur monten paupama jroning suka kudu eling lan waspada ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe. Kenes butuh kumong nyambut gawe. Ning Dalem genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama Delewong, Anti Galau, dan juga trio Irama Jos, THC Audio, Fortuna Leting, idolai Arek Jombang. Sumonggo. Nggih, monggo niki request dari Umi Kendi Tak Butuh Cinta. Sudah Bu, Sumet. Deleweng musik mahul pokoknya wis. Pantang bagi diriku
kucurkan air mata bila kau sakiti hati, kau tunjukkan padaku. Janganlah kau bawa anak kita sendiri untuk kau besarkan dengan uang harammu, pantang bagi diriku. Pantang bagi diriku, jurkan uang haram akan bagi dirimu. Halo. Sabar sayang. Masuk deh. Pergilah kau sendiri, jangan kau
Satu tebang juga melo banget. Kemana lagi harus ku pergi membawa kau di bumi ini, seakan sudah tiada lagi tempat berpijak di bumi ini. Oh, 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 oh. Kemana lagi harus ku pergi membawa nasib yang malang ini, seakan sudah tiada lagi tempat berpijak di bumi ini. Kukira badai telah berlalu semenjak ia mendampingiku. Sakno, sakno. Tapi kiranya itu semua bagai morgana, fata morgana. Kemana lagi harus ku pergi membawa nasib yang lain? Mana lagi harus ku pergi membawa nasib yang malang ini, seakan sudah tiada lagi tempat berpijak di bumi ini. Oh, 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 Satu lagu ho ho ho.
waktu terbang dari tanah pesisir Banyuwangi Gambaki Wolo ini. Nggih sayang. Sikat sayang. Kepingin bisa urip seneng ngarep no bisa urip tentrem biar ngeriko yo biar ngeriko isun emong kado ambi wong liya wes ngeriko iki isun sujud ya isin diro ya kalbi so merujuk kondone wangi kodine rasa asing suci Niko jikarane nyawa Kambang sun hangkiwa Langit bumi sini Sun lan riko jadi siji Yo sing ono maneh Terima kasih. Wong hangsun sayangi yakin oriko wong hangsun wasi. Terima kasih Mas Aan. Ada sanana leho seperba seru. Terima kasih Sikat nomriko iki isun sujud nyani sing kira nyakal bisa sosot Terima kasih. merujuk kondone wangi kodine rasa asihan suci riko jikarane Gambang hangkiwa langit dunia seni sun lan riko jadi siji yo sing ono wong hangsun sayangi yakin oriko wong hangsun wasi riko jikarane nyawa kambang sun hangkiwa langit bumi seni sun lan
Kutha Jombang arane Jawa Timur latahe kutha disebut kutha beriman bersihnya manis dadi nyatane kutha satria pancen ake pondoke pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Neng Nur, Dalam usahlah sudah acara bedayan serba serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya Inge Wijaya. saya Nurul Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nendra